Spesial kembali suasana desa Mas Pri. Oh wes. Mas Prima, kita undang dong sini naik ya. Oke. Rong ono 3 tahun gonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ono nyatane. Dadi lawan politik Orde Baru, dadi korban ambisi reformis palsu. Ayo, ayo Cak. Senajan cacat mitramu, nanging ngerti batinmu. Andi kucing ngendi? Langsung. LSM apa partai, ormas apa mung RT, sing penting tumindahe. Kelingan welingmu sing prasaja. Ayo capek SHT, ayo Cak, agama ngayomi jagat raya. Puspa Lares, terima kasih. Ya, salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila tapi korban, dicegal kono kene mergo melani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat dadi korban. Ya. Bersama saya sendiri Puspa Laras, KDS Audio, terima kasih. Ada Lisa Febi. Ada Mas Rois. Ayo deh. Saken cacat mitramu, nanging ngerti batinmu. Andi kucing ngendi? Langsung. LSM apa partai, ormas apa mung RT, sing penting tumindahe.
tidur bersama Puspa Lara.